Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nekat Allahumma mangkat Kenapa? sampun Ngene mboten. Allahumma nekat Allahumma mangkat. Dongane saya Mbah Masum niku. Wong ngaji abot terus nomo-nomo abot Allahumma nekat Allahumma mangkat. Insyaallah tekan nggon. Amin. Donga niku. Dengan salajengipun sareng-sareng nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi lantaran kula panjenengan sedaya anggenipun silaturahim, anggenipun sowan dhateng para wali, anggenipun kula panjenengan sedaya tabarukan, mugi-mugi penyuwun kula panjenengan sedaya dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nekat Allahumma mangkat Kenapa? sampun Ngene mboten. Allahumma nekat Allahumma mangkat. Dongane saya Mbah Masum niku. Wong ngaji abot terus nomo-nomo abot Allahumma nekat Allahumma mangkat. Insyaallah tekan nggon. Amin. Donga niku. Dengan salajengipun sareng-sareng nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi lantaran kula panjenengan sedaya anggenipun silaturahim, anggenipun sowan dhateng para wali, anggenipun kula panjenengan sedaya tabarukan, mugi-mugi penyuwun kula panjenengan sedaya dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Malah sekeca sepeda. Nggih. Nek teng bis ndak saged mboten mau ngantuk ning tilem. Sepeda lah mboten. Saya mau mobil. Ya, saya. Wah, sudah saya. Saya ya. Enggak. Pergi Mas. Pergi Pak. Masuk. Pergi Mas. Mungkin. Pergi Mas.